saudara-saudara sekalian, saat ini saya berada di Jalan Yosef Israel Straat. Ada satu hal yang sangat menarik di Jalan Yosef Israel Straat, Paramaribo, yaitu adanya sebuah gedung yang cukup megah, dan gedung ini ternyata adalah pemberian pemerintahan Indonesia. Baik para pemirsa, untuk lebih jelasnya tentang gedung yang megah ini, kita ikuti video berikut ini. Para pemirsa, inilah gedung Pendopo Sana Budaya yang merupakan kado dari pemerintahan Indonesia untuk rakyat Jawa Suriname ya. Ini tampak dari depan cukup megah ya untuk ukuran Suriname, karena bisa menampung ribuan orang di sini. Dan area Pendopo Sana Budaya ini mungkin sekitar 1,5 hektar ya, karena di sana dilengkapi dengan tempat untuk olahraga, ada lapangan sepak bola, kemudian ada permainan-permainan yang lain. Jadi kalau ada kegiatan-kegiatan di sini itu komplit ya. Baik, kita coba untuk jalan ke sebelah kiri. Kita lihat di sana ada monumen ya. Baik para pemirsa, ini ada monumen yang berkaitan dengan peringatan 100 tahun Yavans imigrasi ya. Jadi ada peringatan 100 tahun imigrasi orang-orang Jawa ke Suriname, dibikinlah satu monumen ya, dan ini diperingati setiap tahun. Ini baru kemarin ya, 132 tahun migrasi orang-orang Jawa ke Suriname. Kita lihat di sini ada karangan bunga yang sudah mulai mengering ya. Biasanya setiap tanggal apa namanya Agustus itu selalu 9 Agustus ya, selalu diperingati untuk migrasi orang-orang Jawa ke Suriname. Kita lihat gedung Sana Budaya dari sisi kiri ya. Cukup lumayan. Ini sangat efektif untuk kegiatan-kegiatan orang Jawa di Suriname ya. Semua disentralkan di Pendopo Sana Budaya ini. Para pemirsa, inilah gedung Sana Budaya. Cukup megah untuk ukuran Suriname ya. Untuk ukuran Suriname cukup megah. Gedung ini berfungsi untuk kegiatan-kegiatan orang-orang Jawa di Suriname ya. Ada semacam prasasti ya. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Pendopo Sana Budaya ini hadiah dari Presiden Republik Indonesia untuk masyarakat Suriname, diresmikan oleh Duta Besar Republik Indonesia Bapak Suwardi Wusono ya, pada bulan Oktober tanggal 20 tahun 1995. Dan di sini ada de renovatie van dit gebouw komt tot stand dankzij de steun van de ambassadeur van de Republik Indonesia, de ambassadeur Dr. Andes Subagio Wirjo Hadi Subroto. Artinya gedung ini direnovasi ya oleh dibantu oleh Kedutaan Republik Indonesia yang pada waktu itu dubesnya adalah Bapak Subagio Wirjo Hadi Subroto pada tanggal 6 Agustus 1999. Para pemirsa, untuk lebih jelasnya kita ikuti wawancara kami dengan salah satu tokoh politik, tokoh agama, tokoh masyarakat yang ada di Suriname, yaitu Bapak Edi Gasan Raji. Baik, ikuti wawancara kami. Oke, selamat siang para pemirsa dimanapun Anda berada. Seperti biasa, kami ditemani oleh salah satu tokoh agama, tokoh politik, tokoh masyarakat yang sudah malang melintang di dunia perpolitikan di Suriname, yaitu Bapak Edi Gasan Raji. Selamat siang, Pak. Selamat siang. Sugeng siang. Sugeng siang. Halo, Pak Edi. Ya, apa Pak? Alhamdulillah. Aku bunga dino iki sampean bisa kepethuk karo aku ning Sana Budaya iki. Omdat sampean iki kelebu wong sing ngerti khasgedenis, ngerti sejarah zaman wong Jawa zaman biyen. Ya. Pak Edi, aku arep cerita, aku arep takon perkara Sana Budaya iki. Mestine sampean ngerti lah sejarah ya. Ya. Setitik. Ya, Sana Budaya iki bener ya kado saka pemerintah Indonesia ya? Ya. Pancen koyo ngono. Oh, tolong diceritake Pak Edi. Oke, wong Indonesia mesti urung padha ngerti ya. Nek, ya. Pak Presiden Soeharto iku duweni apa jenengane Ancasan. Jasa ya. Neng Suriname ngekei gedung jenengane Sana Budaya kanggo kepentingannya wong Jawa. Ya. Ceritane Pak Edi. Ya. Sana Budaya iki rikala pambukaan sepisan urung enek gedonge, urung enek Om Rastering iki urung enek, pager-pager urung enek, iki utuh kaya kebon ngono. Lah saiki nang negara Suriname ing taun 90 punjul, 94, 95 iku eneng celukane perkumpulan iku Vereniging Herdenking Yavans Imigrasi, VHYI. Iku mbiyen dipimpin karo Bapak Bob Saridin, lekasan, wiwitan, terus buka iki arepe gawe gedhong iki arepe neruske kanggo
panggonan iki iku rikala nganu duwe pinemu yen negara Indonesia rung kei hadiah kanggo wong Jawa nang Suriname. Terus kanggo wis dirupaka karo VII, terus saiki pembukaan sepisan yaiku nekake openinge Sana Budaya iku Menteri Kesejahteraan Rakyat saka Indonesia, Ya. Bapak Menteri Supardjo Rustam. Supardjo Rustam ya? Supardjo Rustam iku Tahun pira, Pak? tahun 94-95 udakara. Lah nang kene pembukaan iki buka dike nang kono nang ngarepan iku sing nanggon port, jelane port iku gawe kupala loro kae. Kupala loro kae dibuka dike terus mlebu, terus iku kana iki kanggo iki iku mau sing monumen iki keri. Urung enek monumen. Terus saiki wong Jawa ditekake nang kene kabeh disekseni karo wong Jawa Suriname, karo ambasador Indonesia sing nang kene sing mau Bapak Suwardo Wusono. Iku nyekseni kabeh dadi kebungane wong Jawa negara Suriname. Pak Supardjo Rustam sonjo nang kene angka 3 minggu mbok ya 3 minggu dhewe uga tilik-tilik daerah Commonwealth. Omdet Commonwealth niku kontrakane wong Jawa saka Indonesia nang Commonwealth Marion Borok mau. Karo nang Pipetpot kae iku wong Jawa biyen di zamane kontrakan ditekan nang daerah Commonwealth. Mas sampeyan ketemu karo Supardjo Rustam iku, Pak Supardjo. Karo Pak Supardjo Rustam, aku dhewe dadi seremoni ana ing Tamarjo. Rikala dina iku dheweke besuk Tamarjo, ngomong karo wong Jawa kabeh, iku biyen pamerintahe front, Pak. Rikala dipimpin karo Presiden Venetian. Lah sing nekake apa-apa iki karo perkumpulan Jawa, Partai Jawa sing hubungan karo ambasade karo Indonesia iku KTPI. Oh, dhewe nggawa wong-wong nang Commonwealth niku Pak Supardjo Rustam iku nang kono yang kayak pidato. Ya. Amit, partene wong Jawa mbiyen apa wae, Pak? Partene wong Jawa lekasan biyen kolonial, judulane kolonial staten iku dibenum. Ora dipilih, anangnya dibenum. Iku ana sing saka golongan-golongan, biyen nek kowe tolek iku judulane kerjana kantor kae. Noleki wong Jawa, lha iku dibenum dadi ana siji apa loro apa telu bagian wong Jawa dadeke Dewan Perwakilan Rakyat nang kolonial staten judulane. Terus bar kolonial staten ana wet anyar iku wet perlu pemilihan umum. Wong Jawa netepke iku Partai Jawa 49 diganti dengan Verte KTPI. KTPI iku lekasan sepisan dipimpin karo Pak almarhum Iding Sumita. KTPI iku singkatan apa, Pak? Afkorting saka apa? KTPI celukane biyen Kaum Tani Persatuan Indonesia. Saiki diganti jenenge dadi Kerukunan Tulodo Pernatan Inggil. Malian. Makanya apa perlu diganti, Pak? Kenapa Omdat ora cocok karo zamane saiki. Terus perlune nek divertal cara londo perlune pantes nek kowe dadi KTPI iku Kaum Tani Persatuan Indonesia dadi kowe wong Indonesia tani lah saiki. Terwel saiki wong Suriname. Wong Suriname. Ora klub. Terus enek KTPI ngadeg enek sejene konkurensi. Konkurensi ku nang negara Suriname wong Jawa wono-wono enek sing duwe paspor Jawa biyen. Nek duwe paspor Suriname, lha iku enek partai nyar iku saka yayasan saka ambasade ya. Biyen ge kongsilat, Pak. Iku jenenge Pergerakan Bangsa Indonesia Suriname, PBIS. Pergerakan Bangsa Indonesia Suriname, PBIS. Iku sing gawe saka konsulat. Sing gawe wong sing kerja nang kono. Ngono. Ya, iku jenenge Bapak Sadikun Jaya Sugito. Dadi partai loro iku ananging sing kuat, partai ini yang moro gede lan moro akeh wargane KTPI. Nah PBIS iku wong Jawa sing manut iku mau enek partai loro. Tahun PBIS ilang sangka perkara iku terus nukulke meneh partai anyar iku tahun 97, Pak. 97 ana jenenge Serikat Rakyat Indonesia. Apa iku? Iku jenenge SRI, simbole Bathara Krisna. Serikat Rakyat Indonesia. Iku ya urung pantes karo negara Suriname ora klub. Tapi simbole njemuk wayang yaiku Sri Bathara Krisna. Berarti wong-wong biyen jan esing nggawa negara Indonesia banget ya, Pak? Ya ijek senang karo Indonesia, merkane kan duwe apa jenenge pinemu yen aku wong Indonesia. Turunane wong Jawa Indonesia. Yen aku ora ninggal siji tata cara Jawa, kaprah lumrah iku Jawa karo kultur Jawa saka Indonesia. Sebarang ge dienggo biyen. Ya saiki rada lawas-lawas ya rada ilang merkane wis campuran nang negara Suriname. Supardjo Rustam teko. Nggawe opening nang kene, nang ngarep. Terus bagai iku sing saka Indonesia apa meneh? Saka Indonesia bar teko iku ana sawijining apa jeneng iku dialog perkara arepe Bapak Jenderal Presiden Indonesia arepe Sanjana negara Suriname. Terus sing nekani yaiku Menteri Luar Negeri Bapak Ali Alatas dia teko. Iku gawe formulir yang Presiden Soeharto teko nang Suriname, ananging Sana Budaya iki wis ditetepke dadi wonge delok kanan iku. Wong Jawa kabeh dikumpulke nang NIS, Pak. Gedung NIS iku. Ora Soeharto teko iki tahun pira, Pak? Tahun 98 apa 7. Mesti 97 ya? Ya 97 ya, angka fair. Merkane buka iki 95 ya 97. Iku wis rekening New Front. Ya.
Lah Pak Soeharto gawa kapal terbang dhewe saka Indonesia. Ya, pesawat ya. Pesawat Kapal terbang pesawat Indonesia. Garuda tekan Suriname ya. Kan Suriname, Ya. medhun nang Sandre ya. Sandre. Oke. Mari kalau iku yo sampean kepethuk bareng karo Soeharto ya. Dhewe melo organisir kanggo nglumpuke wong Jawa nang NIS, iku mau ya dikei mangan, ya dikei panganan sembarang nang NIS iku wong Jawa dikumpulke nang kono ke gedung NIS kebab Pak Soeharto kayak pidato nang kono, Pak. Perkara wong Jawa nang Suriname. Ya. Karo ya hadiah iki ya karo ngomongke kepiye wong Jawa nang Indonesia, wong Jawa nang Suriname. Makanya tetep warga Suriname ngomongke wonge. Ya, mak dialoge iku Pak Soeharto ora ngomongke sapa kepengin mulih nang Indonesia tak ora ya. Ora ngomongke iku. Mergane kabeh wis apik malah ngomong ini, sapa sing manggon nang Suriname kowe ya warga Suriname, wong Jawa wis kowe urip kulite Jawa, kowe wong Suriname wis tetep manggon nang Suriname. Oh, ngono ya. Dadi dianggap kaya sedulur wae. Wis kaya seduluran. Ya. Ya seprene kayak seduluran, Pak. Ya. Ya terus Pak Soeharto ini kene pirang dino apa pirang minggu, Pak? Ora suwi wong nang kene menawa 3 dina. Ora suwi. 3 dina. Om iku kaya besuke rikala sonjo nang kene iku kaya kaperlon nganu terus nekake karo nyuruhi Presiden Suriname pulang negara Indonesia. Oke. Oh, presiden kene diundang nang Indonesia, Pak? Ya, Oh, Pak Venetian ya? Ya, Venetian, Dr. Andes Venetian. Berarti hubungan diplomatik itu apik ya waktu itu ya? Diplomatik tapi wiwit vana Kongsel negara Suriname to, Pak. Oh, ya. Ya terus iku ana diplomatik verbinding karo beliau. Saiki wis ambasador. Biyen iki konsulat. Konsulat ya? Ya. Terus enenge sana budaya, Pak. Sana budaya iki nang Suriname ketoke for delay utawa manfaatnya oke banget ya, Pak ya, kanggo wong Jawa ya. Oke banget, mergane nang kene iso dadi sentrime wong Jawa. Uga perkara aktivitas-aktivitas Jawa bisa nang kene uga kabeh. Mergane maune nganake Indofir ya nang kene. Nganake kesenian kanggo apa wae ya nang kene. Mergane pasti biyen rikala ana artis-artis teko negara Indonesia golek panggonan angel nang bioskop, Pak. Nah, masa iki nek kene di panggonan ya menawa ana artis teko iso dikene nang kene nang sana budaya. Mari iki sentrime wong Jawa sing dikei hadiah saka Indonesia kanggo perkara aktivitas apa wae. Oke. Ngomong ke artis-artis sing saka Indonesia, Pak. Sampean wis metuki pirang artis wae saka Indonesia iku? Aku sepisanan metuki artis Ibu Waljina. Ibu Uga Waljina. dhewe aku melu nekani uga nggo tak gawa nang Marian Berek. Iku malah teko ping pindho Ibu Waljina. Terus Mus Mulyadi, iku ya gawe apa iku Show, nyanyi nang nang ya. show nang NIS. Lah baka sabatone Mus Mulyadi yang teko titik Sandora, Pak. Iku malah nang omahku dhewe karo Muksin. Lah iku tak gawa nang daerah Komowene tak kon gawe show. Mampir nang ngono ya? Ya mampir nang nggoku amdat di organisasi iku sejo rukun jenenge. Lah iku mau dhewe nyeluk wonge terus dikon gawe show nang Mirsor. Nang Mirsor iku titik Sandora teko karo Muksin. Terus eneng-eneng jadi es. Oh, iku teko meneh ana Iku jadi es. mburi-mburi ya? Mburi, Eni Kursini, Ari Kusmiran, Desi Arisandi. Iya. Ya iku mau apa jenenge Leng Lasto iku Saryanto, Edi Silitonga kabeh iku wis teko nang Suriname kabeh. Sing paling spektakuler, paling rame ya Didi Kempot ya. Iku Didi Kempot kari dhewe. Yo, iki acara wis kari dhewe. Didi Kempot. Tapi semua sing paling beken ya. Wali beken. Ya. Saiki wali populer. Ya. Populer ya. Didi Wali Kempot. populer, ya. Ya, saiki wong wis almarhum ya. Ya. Baik, para pemirsa, demikian ya obrolan sedikit dengan Bapak Edi Kasanraji. Beliau pernah menjadi panitia tim sukses dari panitia penyelenggara penyambutan dari Menteri Kesehatan Rakyat Suparjo Rustam, kemudian Menteri Luar Negeri Bapak Ali Alatas, dan termasuk Presiden Republik Indonesia pada waktu itu Jenderal Soeharto. Beliau termasuk yang ikut kesana kemari jadi panitia karena beliau duduk di pemerintahan. Waktu itu beliau aktif di Partai KTPI ya. KTPI itu kelompok tani, kelompok kaum tani Persatuan Indonesia. Lah sekarang diganti KTPI menjadi Kerukunan Tulodo Pernatan Inggil. Ya. Jadi beliau dulu aktivis ya, termasuk pengurus partai dan duduk di pemerintahan karena dulu menjadi partai koalisi ya. Ya. Koalisi di pemerintahan, dan alhamdulillah Pak Edi masih saat ini sudah berumur 69 tahun ya. Swidak Songo, dan bisa cerita kepada kita tentang sejarah sana budaya ini luar biasa. Pak Edi, last Pak Edi. Ya, Pak. Sampean mesti oke sing delok nang Indonesia, Pak. Ya. Irsa sampean mesti matur nuwun lah dadi wong Jawa Suriname dikei apa jenenge sana budaya, bangunan sana budaya kanggo wong Jawa. Monggo Pak Edi. Oke. Kanggo rakyat Indonesia, pemerintah Indonesia semaune tekane saiki tetap Indonesia Suriname. Ya. Anggone bebarengan miturut ambasador Indonesia nang kene karo nang Suriname nang kono. Ade matur kesuwun atas wong Jawa entuk hadiah iki, hadiah iki bakale diuripke terus generasi nang generasi, Pak. Bisa tetap malah ditambahi kemajuannya, ditambahi moro apik. Ananging iki gawe pepunden wong Jawa nang negara Suriname. Matur nuwun pemerintah lan rakyat Indonesia kabeh. Baik, para pemirsa, demikian saja
liputan kami tentang Sana Budaya. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk warga negara Suriname dan Indonesia.